Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ma'asyiral muslimin muslimat, jamaah sholat tarawih Masjid Baitur Rahman Puluhan Desa Dukuh Desa Bendan ingkang kula hormati, sumangga langkung rumiyin tansah kula dherekaken ngunjakaken raos muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih dumugi dalu menika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat iman Islam, pinaringan kesehatan kesarasan, umur panjang, katitik saged sareng-sareng makempal manunggal tindak dhateng masjid nindakaken kewajiban menapa dene kesunahan nindakaken salat tarawih berjamaah wonten ing masjid menika. Sholawat salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beta ajaran risalah dinul Islam, agami Islam, agami ingkang beta keselamatan, kesejahteraan, kebahagiaan wiwit gesang wonten ngalam donya tumuju benjang gesang wonten ing akhirat. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, alhamdulillah anggen kula panjenengan sami nindakaken ibadah syam poso ing saklebetipun wulan Ramadan menika memasuki 10 hari yang terakhir. Bebasan menika suatu perlombaan, kula panjenengan memasuki babak final. Jenenge babak final, pesertane ora kaya babak penyisian. Nak pas babak penyisian awal-awal Ramadan menika kuatah pesertane, antri-antri uyek-uyekan, ananging gandeng sampun angsal babak final setunggal mbaka setunggal pesertanipun do sami mengundurkan diri. Ana sing repot pengin blonjo menyang mall, ana sing pengin menyang pasar, kesel kemlekeren lek buka. Wis pokok maneka warna. Seiring kalian menyambut 1 Syawal, biasanipun menika masing-masing kita disibukkan dengan berbagai macam aktivitas. Bahkan sampai detik ini, malam ini, sederek sedulur kula panjenengan masih sibuk bekerja, masih sibuk membanting tulang wonten alun-alun pengging do sami sibuk dagang, wonten mergi ageng do sami sibuk ngatur lalu lintas, wonten mal-mal do sami sibuk bekerja berdagang, wonten griya sakit ugi sami sibuk nyambut damel menapa dene sibuk memperjuangkan untuk memperoleh kesembuhan dari sakitnya. Bahkan di mana saja manusia semakin sibuk tatkala mendekati bulan-bulan akhir di bulan Ramadan. Walaupun demikian Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, di antara sibuknya manusia Allah tasih memilih kula panjenengan. Nyatane senajan esuk tekan sore sibuk nyambut gawe, kula panjenengan malam harinya tasih saged melonggarkan waktu untuk tindak datang masjid, tasih saged ndarus, tasih saged ngibadah
menika nak mboten pikantuk hidayah pitulunganipun Gusti Allah, badan akan terasa letih, lesu dan wegah. Mergane ya wis kesel nututi butuhe ora ndang rampung-rampung malah tambah akeh. Coba jenengan tanget Pak Mudin iki. Kira-kira wayah bodho butuhe saya mungkret apa saya tambah? Pasti lebih tambah banyak. Ananging demikian Allah memilih kula panjenengan sami dados kawulanipun ingkang istiqomah. Allahumma amin. Ya Allah kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah kula nyuwun benjang pecah husnul khatimah. Nyuwun dateng Gusti Allah mugi kula panjenengan tetep pinaringan istiqomah anggenipun nglampahi ibadah. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, kula panjenengan wulan Ramadan wulan kangge ngeker, kangge meper, kangge ndandosi kualitas hidup kula panjenengan. Pramila dipun perintahaken supados ken poso. Poso niku kok ora napa-napa kersa mboten. Poso niku ngeker hawa kelawan nafsu. Harapanipun dari pribadi yang tidak baik menjadi baik, dari pribadi yang baik menjadi lebih baik. Bebasan kula umpamaaken tiang poso niku kados dene peristiwa metamorfosis uler. Ibu-ibu pun ngertos uler, Bu? Ibu-ibu pengen uler dawa napa cendak? Oh, pengen dawa. Ibu-ibu panjenengan pirsani, uler niku nak nemplek enten gen tandurane petani dadi oma, nak nemplek enten gen tanduran lingkungan sakiwa tengen omah ya dadi mala. Ya napa nggih? Sebab jenenge uler di mana tempat mesti ngrusak, minimal ngrusak godhong, nggih to. Kembang lagi mekar dikrikiti gara-gara uler. Petani darugi dikrikiti kena sindap gara-gara ama uler. Malah niki daerah nggih kula mrika niku ora gur uler, tikus, Pak. Tikus niku mangane ora gur pari, jagung sih ijo-ijo niku dikrikiti. Nanti tangga kula mrika niku jagung dinandur pirang-pirang jagunge gedhi-gedhi ijo-ijo. Mantes-mantes niku disisani tikus kabeh. Ndorone ngawu-awu diserang kabeh. Mulih gur garek nggawa sak bager rong bager wis do kerowak kabeh. Arep digodhog kok gek kena penyakit pes wong sisane tikus nggih to. Arep dipangan manungsa ndrawasi gegirisi paling banter gur dipakake pitik. Kamangka ragate ya wis larang. Itulah Bapak Ibu, ketika sedanten kalau wau dipun kersakaken Gusti Allah, tidak ada yang tidak mungkin. Kados dene para petani ingkang nembe nandang gereng-gereng niki, parine diserang tikus, parine omone urung lunga pindah teng jagung. Wah niku enten ngen soritan niku dados perbincangan angger bar tarweh sing dibahas ndara bayi, ndara tikus. Janjane nak dipenggalih ngoten jane ya merga tingkah pokal gawene menungso dhewe. Menungso niku serakah, ora pengen berbagi karo sanese. Nak zaman riyin niku badhe nandur pari wiwit sedekahan, nandur jagung wiwit sedekahan, mboten awel. Nak zaman sakniki niku awel jake urunan masjid endo-endo ora urun kok. Alesane akeh utange, akeh butuhe, apa meneh lain dan lain sebagainya. Pramila mboten aneh kalau zaman sekarang Gusti Allah anggenipun ngelongi rezeki
ora kurang carane, ora kurang dalane. Nak dilongi kelawan cara apik kon infak, sedekah. Ayo ibu-ibu niki sedekah kangge iktikaf 10 hari yang terakhir. Ngerti ora? Butuhku ki akeh. Arep bodo ki ya ngerti dhewe iso tak nggo mitrai putu-putuku, tangga-tangga, apane setangga munjung maratuwa. Iku gek iki ya sapa sing arep tak punjung. Ujug-ujug kok mara njaluk dana meneh. Mriki enten mboten ngoten niku, Bu? Oh, mboten enten. Alhamdulillah. Lah niku mergane ora ana iktikaf dadi ora dijaluki. Nek nggen kula sampun pun di-share nggen grup. Pak Wahid niki jatah iktikaf 10 hari. Jenengan mendhet dinten napa? Ya, aku dina Kamis, Mas. Lah pesertane wong pira? Kirang langkung tiyang 20-an. Oh ya, wis. Engko gampang tak siapke duwite belanjakno. Kula panjenengan wonten wulan Ramadan supados memperbanyak amal. Sinaosa butuhe dhewe ya akeh, nggih to, Bu. Tapi ketika kula panjenengan tesih kersa untuk beramal kepada orang lain, fa insyaallah Allah ugi badhe gampelaken dalan rezeki kula panjenengan. Mumpung sugih bondo dadi wong kang lomo, mumpung sugih bondo dadi wong kang lomo, ngelingono yen wis melarat rina wengi namung sambat. Ngelingono yen wis melarat rina wengi namung sambat. Mumpung sugih bondo dadi wong kang lomo. Monggo kula panjenengan gesang wonten ngalam donya digawe sak longgar-longgare menurut kemampuan pria pribadinipun piyambak. Ngoten nggih Bu nggih? Dipun longgaraken. Salajengipun Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, ampun supe 10 hari yang terakhir sak sampunipun kula panjenengan kewajiban nindakaken poso, aqimis shalah wa itaiz zakah. Dirikanlah sholat dan bayarkan zakat, tunaikan zakat. Ampun supe persiapan toto-toto mengeluarkan zakat fitrah 2,5%, 2,5 kilogram atau 2,75 kilogram bahan makanan pokok menawi wonten mriki uwas ya ngangge beras. Nah, enten Mekah kurma napa gandum, enten Papua ya gandum napa roti, sagu. Pokok bahan makanan pokok ingkang kula panjenengan dahar tedha sehari-hari. Kok bendinane dahare sego, sekul beras raja lele, ya zakate ya beras raja lele. Nah, bendina sarapane dahare cukup 64 ya wis uwase ya 64 nggih boten napa-napa. Sing penting disesuaikan kalih napa ingkang kita dahar saben dintenipun. Ampun luweh awon, kalau bisa lebih baik. Ampun dibayar pres, kalau saged lebih sedikit. Diunggah dikatai sak gelas napa setengah gelas napa sak gegem, ampun peres. Makaten nggih Pak Bu nggih. Bapak Ibu, mugi-mugi anggen kula panjenengan nindakaken ibadah siam wonten ing sak lebetipun wulan Ramadan estu dipun tampi dening Gusti Allah, dipun catet dados amal soleh kula panjenengan, benjang titi wancinipun marak suwan dhateng Gusti Allah saged kangge bekal sangu kula panjenengan sami. Makaten lan cekap semanten kupat duduhe santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallaha fathun qarib.
fastabihul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.